Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Yen aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya. Slamodar. Toh. Nadyan ingkang rayi madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula kundingga jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggin jeng andi kula enggak. Ya Janaka. Wis ndak tampa kaya ora kepenak pantanipun Kakang Nagara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Iya kula pundingga jimat. Nggih, kula pundingga jimat paripun dayana ing kasantosan. Koko Prabu. Sasampune tulung ganggang langkung sekeca. Asu ingin dados napas, asap ingin dados riwi. Koko Prabu. Mugi kepareng amba barana dhateng rayi Ngamarta. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka Indrawati bilih riki lenggan sak mangke. Paduka badhe kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Saestu kula dyang rakit Rata Kencana tinarik Kudawa. Kinarya medhuk paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Kajeng utandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati. Yai, nuwun sewu. Menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau, estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Indrawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Ngemuti bilih. Sawanipun ing Raka Indrawati wonten Praja Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sak mangking ing Raka tinimbalan sawan wonten Praja Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Indrawati daya-daya prapting negari Ngamarta. Wigatosipun enggal saged cumadhong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Gandeng sak mangking Raka sampun kemarang sawan wonten Praja Ngamarta daya-daya kula nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yai Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka Yai Prabu ngrawuhaken mboyongi sawanipun ing Raka Indrawati. Kepareng ambabarana dhateng ingkang Raka ingkang sejati. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Ngantos kula supi dhateng lampahan ingkang medheng kelampah. Apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sarana kula atur Nawala wonten Praja Indrawati bilih rikelenggan sak mangke. Kula suwun paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat pesaning Bathara Yayi. Malah samangke gandeng sampun uninga dhateng sawanipun ing Raka Indrawati. Lan ingkang Raka sampun kepareng sawan wonten ing Datul Praja Ngamarta dinten sak mangke menika. Daya-daya kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu. Wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Yayi? Inggih, Koko Prabu. Namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin boten saged ngumrembyahaken asta menawi boten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Inggih krana paduka minangka dados kusiring para Pandhawa. Imbanipun Pandhawa menika krita lan jaranipun. Krita lan jaran menika mangke boten saged lumampah menawi boten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Kados lampahan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu. Wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta. Kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela Surya pepajaring para Pandhawa. Hai,
mugi kepareng Mbah Barono. Sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten wiyos sing pangandika Paduka Hyai Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya ngangloaken jangga nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodeng sutaning manahipun ingkang Rayi Ngamarta bingung ing atasipun kula menika jejering Nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumpenan Koko Prabu watawi sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukur kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi ngedeng nite baita lelayaran dumadaan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka Ngamarta tetiga cacahipun kendang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sakendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking mboten saged thukul angrembaka woh-wohanipun akariyos miris manahipun ingkang Rayi Ngamarta dumadaan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sang Hyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang Rayi Ngamarta gragapan saking Indra Koko Prabu sasmitaning jawata ing mekaten menika kala wau miturut Paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ing kados pundi Koko Prabu jagat wasane bathara wayah tur jagat nggih lah ta nun sewu Yai mulai Paduka Hyai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ing sampun dipun lampahi dening Paduka Hyai Prabu dhateng Raka Indrawati kula nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah jernyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun Nata Indrawati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa. Mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angonceki impen menika kala wau. Nuwun sewu, sepisan kula mboten pana babagan pasumpenan angka kalih epeh temen ing atasipun Nata Indrawati menika Nalendra Gong ing Dwaraka. Keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan Paduka Hyai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu. Kogel kagelan penggalihku perkara apa? Katon banget nggonmu matur ngersane mbarep kakangku rada sugal pangendikaning Kresna kakangku. Mung perkara mbarep takon babakan impen. Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe. Kowe takon apa Werkudara? Pujangganing praja. Kuwi pegaweane apa wae? Pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para, tegese paran pitakonan. Yen ngono apa mbarep kakangku kuwi kleru. Yen to mbarep kakangku ora ngerti apa werdine ngimpen. Tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku. Ing mestine kowe menehi keterangan sing cetha. Munggo babar impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin kusik aja kesusu Yai pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumpenan tegese pun kakang kuwi ora pono babakan impen. Kresna kakangku, Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe.
Prabu Amu nang Praja Ngamarta ya apa? Lho, dapakanipun Kakang minangka pujangga, saliyane pujangga, akeh kang padha nyebutake yen to pun Kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem mlaku, dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah. Mergo mbarep Kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rongeh penggali mbarep Kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane mbarep Kakangku. Satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh. Iki nyatane kaya ngono. Gage tuturna sing sak nyatane impen mau werdine piye? Yen pancen kowe ora iso merdekke impen. Wah, ora ana gunane ngono dadi pujangganing Praja Ngamarta. Jagat isane nyebut ora wayah para jagat ya. Prakodara. Iye. Yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau. Ya para kage Uncana. Lah iki nuwun sewu. Pasumeran ingkang sampurna dening Paduka Prabu menika estrinipun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta. Ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos engkan paranipun pusaka uncat saking padongan pusaka. Tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat Mangku Sang Hyang Candra. Yayi lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babagan pasumenan mergi pasumpenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang cinaka bawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlingking saking menika Yayi. Dinten sakmangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babagan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos. Langkung prayitna ngatos-atos. Sebab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten sakmangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dingandika piyambak mapan wonten ing srati-sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedal langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan monggo Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Kala. Yayi najan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturane nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sapadra Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecak anggen jengan ndika lenggah kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih Yayi kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asap ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong rarja sowanmu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing mangsung alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi. Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa kula cancang pucaking weni. Wo weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu ora kena kuwi. Nggih
Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah, rumeketing Werendaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula cak kendel. Iya nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sami Sinuwun Prabu. Iya Bang nggih. Ponokawan Bagong padha warja sak praptamu. Pengetunipun Sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanono ya Bagong. Niki nang ya. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nunggu lungguh Bagong, sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong, nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha warja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo prayoga nunggun ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pangestu Tampanono. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong nung biasa mawon ah. Lah sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya prayoga no. Nun nggih sanget anggen kawula dadiaken jimat paripe. Bagong padha warja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong padha warja, ponokan Bagong padha warja. Mengetunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula dadaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi ngamarta. Pangestunipun sehat. Semarang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bile wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sapa duka Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten Sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar.
Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus terung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Oh nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke Taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak Karawelang, 2 payung mata, Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka jaminan utang. Jamus Kelima Sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso wae saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Purkudara. Piye? Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sanda tak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh bira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati.
Kembar piye? Iya kula nderek Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. ah niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet sanyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku nek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet. Ismaya, kita sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparengke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah hapes lawar mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ing langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kegiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara Kyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Genandara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya itu. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo naras sing ganep. Ing atase drajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jawus miyang jimat Lima Sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung Gedhi Bal 17, kowe iki mung Panakawan.
nek nganti tumpang saga mumbayang pusaka telu iki mau apa ora gawe geger cilik pusaka ilang gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta mula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong aja kesusu aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora aku ngerti pambegane bapakmu ming sing jeneng menungsa kuwi dunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi ditetepi dening panguwasaning dat kemuruing dat mula kudu ngati-ati oke cekak gampange sampean maido karo Semar ha to cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur ha ta ngono ta lho kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to rasa kokanom padune kowe arep nudingi karo Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu Semar kepengin luwih saka derajat batur ngono wae rasa ndak tau obong-obongke Bagong sing sabar dhisik ora iso sabar aku nek ngene iki ora iso sabar aku Semar dunekke werna-werna kepengin duwe niat sing elek kepengin duwe niat sing ora prayoga saya tak takon karo sampean Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun tahu Semar njaluk undaan bayar tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur tahu Semar kepengin duwe apa-apa ora tahu Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas ora duwe niat apa-apa minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong nek Semar gelem dadi wong duwe derajat duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang lemu nyebut ki ngawur urusan wong nesu bebas wong edane bebas ahlinya ahli padake ora rasa dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus jimat lima satu ora nek Semar ki tak omong ya ae itu sing Sanghyang Bathara Ismaya mbiyen nek gelem dadi dewa Semar ki wis mukti nang kayangan kono ora dadi titak kaya kowe kuwi hah ora kok dadi ku ora basa kowe nesu mosok basa Koko Prabu kados pundi menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan lajeng kepareng paduka menawi saged Bagong badhe kula tungkung kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng Negaring utawi wonten Karang Kadempel kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula men paring dawuh menipun Kakang Suwawi kula dherekaken Koko Prabu perkara iki nadyan Bagong ki wong loro saudon telu sauripan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan salah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono iya Dimas banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar merga Semar wis tanggap marang Sasmita yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak karo welang payung tungganaga lan pustaka jamus miang jimat kelima soto ucap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga tumbak karo welang miwah payung tungganaga pustaka jamus miang jimat lima soto
Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Ki Lurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nuwun sewu Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kang Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu melu kelawan Bagong rasa dadi ditututi. Pusaka telu hai panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha saling wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono barep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Ening apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan, Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalanmu, Antasena dawuh apa Pakde? Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati tak blabari sejatining lelakon ana ning Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Dri, mila ingkang saking menika kula jumadhung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelemahan pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Kula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga. Sartaning Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan, Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Gusti Aki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purbawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe lara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mbak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkat to, yen pamit tambah pangestu Gatotkaca, nuwun pamit tambah pangestu Prabu.
Ladani putra jangkar bumi nyun pamit tambah mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih, anakku kamu. Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus wong wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Gorowelang, payung Tungganaga, pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Iya. Nendi? Ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Perkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ora sake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula ora sah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pakde Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong ewang-ewang ngono mesake. Wah, kae pono kawan. Kaya abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo ngestake dawuh, ora usah kuwatir Pak. Taiwangane nek panjenengan arep nyikol karo Bagong, monggo Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nek apa-apa iki mandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres Pak. Ngandel ora tukang pukule wis teko iki Bagong. Anu nggih Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu. Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane wing diokongkoni Petro kok dadi aku ngono. Wah, wis masalah meneh. Wis aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung ya dikethake. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to.
Kula anake Semar, nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo? Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe gada wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan niku beparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri yen to menang napa? Mang gagas to. Cebol gawe wulan wutonge tong lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundunge wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Ayetno. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Asem mok metu ke capek ndasku. Lah nek ngono pancen wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu Dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kali Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Ah semok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuh bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tunyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan dika pripun? Antasena.
Kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Lha mergo dene ngendikan ngono. Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti arambe ati kula. Lah iya. Mau aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi majelis iki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Bapakno majelis iki. kowe iki ora edan to. Lho. Kok malah ngono iki dan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sira kula jeblas kene mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku kok ajeng mlayu kok maju meneh samane mrene. Sito, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki? Yo. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke siot ning amba niki. Ora ada jenis lho, Gus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong didaya. Mbah! Slamodar! Lu ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tak bisa lali. Ya guys. Wis. Tiba kantep bayuat mojo ngelinga risang. Ngelinga risang satria wiratam tomo. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut Mbon mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwian liyane napa nih? Keluwian liyane napa? Keluwian liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane?
sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan ya asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suah ngendi ketok. Wah. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh, edan gejike pirang-pirang. Nek medhun pripun niki? Ya mengkari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun.